Sayang alela. Kayak lagu Mandarin ya. Wayangan kang angger ridu ati pacaane sarwa asri jeroban Mlebet pepeling Mas. Dina kita Mbak Tri Astuti ngancami karo Mbak Umi. Kreasi kok ya kreasi ngono kuwi. Kreasi apa kurang marem? Wah, jan tenan bocah saiki iki ngungkul-ungkuli. Ya ini namanya ya nuting zaman kelakone, Mas. Semakin kesini banyak anak-anak muda yang bisa nyinden. Dia ini nyinden iki ya mesti wis sepuh-sepuh. Saiki nom-nom ya iso nyinden, nyanyi, mulai energike ra umum wis. Weh ya iki ya bejane sing isih nom. Ah iya. Umi Hafifah ya, Nduk. Mi. Iki. Mi. Lah sing nembangne awakmu mesti apik iki. Napa to, Mas? Iki mau Kadung Tresna iki mau. Oh, Kadung Tresna. Kadung Tresna ora kelakon. Wah. Penghayatane apik ta iki. Bawane karyane mbokmu coba kaya apa? Mboke sapa? Mboke sapa? Oh, Bukesi kae no. Oh. Kesi bojone Cahyo Kuncoro gitu. Heeh, Cahyo Kuncoro Brimob. Gareng sampluk kowe. Ayo yo coba kayak apa? Rinasa sayang alela. Kayak lagu Mandarin ya. Wayangan kang angger ridu ati yen kelingan duh
atiku tan kuwawa pamikirku tan jemu tumanam kalbu rasaku wis kadung tresna mung sira wong merak ati Lanono Arep pamit mulai. ora lungguh kene. Ayo. Lah dilebokne kuwi jane apik ya Mas Gareng ya. Apa Mas? Dilebokke kuwi lho pamitan lho. Ora aja aku rawani. Lagu kuwi rawani aku. Nggih. Monggo Mbak Umi Hafifah Kadung Tresna. Yo. lamat wis katon tejane yen bom merangkatan menjarang aduh wiragene sinawantan ambosane yen kesengot wimbo patut nyata janiko merati aduh lestarinya tan lilo bisa saremo nadyan bebasane kalingan godhong sak lembar limas kaya wis kencatan rasa sing semeng atiku pacaane sarwa asri jero batenku tansah Mlebet pepeling Mas. Winong kita Mbak Tri Astuti ngancami karo Mbak Umi. Oh
Hoi. Elok tenan, banyak budayawan, banyak seniman hebat wonten laladan mriki Mas Gareng. Loh, Kudus Pati gudange seniman seniwati, Nggih. Mas. Dereng dipun glowentah dening P.O. Haryanto menika para generasi dalang-dalang muda dan Nggih. dalang anak ingkang sami geladen wonten ing mrika. Banyak dan iki perlu diketahui sini juga iki mau pendopo ki ono gamelane. Oh nggih, wingking Luar menika, biasa nggih. iki lho. Wah, ning atase desa duwe gamelan kaya ngono apike. Nggih. Wah, Niku yo. nggih diagem latihan, Bu. Pak mriki. Niku diagem latihan nggih Bapak Ibu. Alhamdulillah, alhamdulillah nggih. Kula ni sing tengah kutha aja meneh kok gamelan kethuk ora duwe. Pun niku nganu diagem dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya. Nggih. Dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya segera dituntaskan. Nggih. Alhamdulillah Mas dipun sumbang lagu-lagu oleh bapak-bapak. Nggih. Wah seneng iki sindan-sindan do nganggur ya. Nganggur piye bar iki tampil. Oke. Nggih. Anu Winong Birgita, bar iki ditutup karo Umi. Sing lagi tren era sekarang. Apa? Nggih, karyane ki Dalang Gedhuk Siswantara Kediri. Apa ki lagune? Gitir Sumilir. Ah, kok lintang asmara ora ditokis. Monggo Mbak Birgita karo Mbak Napa, Mbak? Winong. Napa malih niki kersake lagu? Alhamdulillah. Aku dadi Oh iki. Apa? Kadung Tresno. Kadung Tresno. Karo Tempiling. Pepeling. Pepeling. Eh? Oh, Kowe iso maca apa ora to? kok mangsaku Tempiling. Labure pun luntur niku lho Pak nutupi. Lah iya. Labure ya, labure. Labur iki tembok kok. Wah kagem panglipur dumateng sedaya warga Kutuk Nggih. saking BPD Desa Kutuk, Mas. Apa wi pamundhute? Kalih Kadung Tresno kaliyan Pepiling. Oke, siap. Nggih. Sameneika Kitir Sumilir rumiyin. Kitir Sumilir. Maka saya dipun aturaken, oke, yuk, dados. Hei.
Piye bocah saiki jogete kaya ngono kuwi, Rek? Ning tetekane kok beker ki apa?